ingkang sampun maringi sakartha ing Rama Dedaya Inayah 28 jenengan sami. Saengga kita sedaya saged kempal panunggal wonten ing papan ingkang tirahayu lir ing sami kula. Wonten kasuwen selawat mangasalam mugi tetep kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amugi wonten ing dinten akhir samangke kita sedaya saged angsal selawatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng guru sepuh, bini sepuh, aji sepuh. Ingkang sampun kula ing pamalsuhipun pitutur ingkang tansah dahat kawula pitedi. Dumateng guru status daya, guru kiai ibu nyai ingkang rinten kelawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah ditutuati. Dumateng pangemban, pangembating projo, para santri nagari ingkang pantes dados pandang pandumi para kawula dasi ingkang tansah kinurmatan. Boten kata lumben, kunjuk atur kemateng pepundin kawula nuju panjenenganipun Bapa Solikul Mubin tanah panjenenganipun Bunda Ani Hidayati. Ing kalodhangan menika nembe ngayahi kewajiban nuju netaaken ingkang putra-putra kinasihipun. Ingkang angka sepindhah nuju panjenenganipun Nak Mas Bagus Muhammad Naufal. Sekalian Nak Mas Bagus Didi Rifkiansah. Amuka dipangkat jam pamugiyo putra ingkang dipun tetahaken dados putra ingkang saleh itu dumateng tiyang sepuh migunani tumrap bangsa bangsa tenagomo. Amin amin ya robbal alamin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Solikul Mubin dalam panjenenganipun Bunda Ani Hidayati ingkang sampun kersa hati bali kula sakonco saking Sekar Gumelar Indonesia. Dereng gumyakaken swasana wonten ing dalu menika paringi suko mari suko kata tembangan campur rosari biar campur rosari ing dalu meniko ing dalu meniko ugi Sekar Gumelar kerja bareng kalian Gama Audio matur sembandun Mas Agung Yes sukses selalu ugi juru inceke Indonesia wonten ing moto video syuting terima kasih matur sembandun namun sukses ngantos pari penarepat dan ing dalu meniko bodoh rawuh kakung meyak putri ingkang tansah dan kinurmatan ing dalu menika Sekar Gumelar buta widu dari wonten sekawan putraipun pramila badhe kula timbali setunggal bapa setunggal widu dari bidodaripun Sekar Gumelar asma ingkang sebat kula turi jengkar sampeyan tumuju wonten ing saksono saking sebelah kanan kula timbali jengkar sampeyan wonten diajeng Lina Atha Lina Sekar Gumelar Indonesia. Ugi tesih wonten ing sebelah kanan wonten jengkar sing pengen tumuju wonten ing sasana wonten diajeng Dewi No Rizda Sekar Gumelar Indonesia. Gue menawi wonten ing sebelah kanan menika dong ngagem para bola nggih ngagem busana-busana ra Jawa menika wonten ing sebelah kiri kula rambut doti putih dicat glutek monggo wonten jengkar sang penegak tuju wonten sasana wonten diajeng Lia Safara Sekar Gumelar Indonesia. Widodari ingkang angka kaping sekawan widodari terakhir saking Sekar Gumelar wonten ing dalu menika kula teri jengkar saking Palenggan tumuju wonten ing sasana wonten diajeng Cindy Arsila Sekar Gumelar Indonesia. Lalu kita ada tetangga dua tahun studio, biro rawa kakung, meyak putri kang sampun enggak benar kali segi toka tim baru di gomer di kane pegari. Kabulo MC akhirnya Indonesia timbul jaya, kanti hasa santi, terus karyo tataning bumi, kanti nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Sekar Gumelar Indonesia.